taklim nggih, apa ngaji ngoten niku. Dadi mumpun bahas bab salat tok ae ngono. Masane kok salat wis apik. Mangkane wis gak gelem zakat. Napa niku terus posone iku bener. Umpamane salat yo sik iya. Niku kan iki sik gak bener kok. Iki kudu ngajeni, iki kudu ngaji. Lek sing gak kena, dadi kare tindakan yo gak wedas, terus ngoten-ngoten dikandhani yo gak masak. Awak dhewe musyawarah kali tiyang, menawa tiyang niku sing dino iki pemane enten niku toko itu gurune jenengan anjang ngeten-ngeten. Niku termasuk nahi muka. Kalau niku pun boten kenging, kita niku fabi kolbi. Kali ati, mesti kali ati niku ade niku gak bener iku ngoten. Ngoten-ngoten kudu ditinggalno kene. Dadi ingkar bil kolbi lan ditunggoni ae padha karo hukum. Kecuali niku awak dhewe iso merubah sedikit demi sedikit. Dadi niku tadi lek amar ma'ruf nahi mungkar niki mboten berjalan, niki Gusti Allah meratakan siksanya di daerah mriku. Meskipun di mriku akeh wong sing kusuk, akeh wong ulamae, tapi menengae. Dadi gara-gara ana wong sing cerewet gelem eling-eling masalah kebenaran gak sida diantar. Tapi biasanya kalau masyarakat digedhingi. Iki saya yo bedene ngoten. Dadi wala ya khofuna laumata la'in. Dadi kasih Allah ini kalau di ana wong itu gak dinyudeni pokoke itu gak digedhingi Allah itu. Tapi dengan cara dakwah kita itu tetap kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadihum billati ahsan. Dadi ajaran wong akeh marang darane pangeranmu bil hikmati. Dadi kali hikmah kuwi ilmu sing manfaat. Wal mau'izatil hasanati kali pitutur sing apik. Dadi kok redak-redak ngger pengajian geger, tok geger tok. Wong al-ihsanu abdul ihsan. Wong iku dadi kawulane keapikan. Dadi wong sing berbuat apik nek niku nggih anu tiyang niku manut. Lek anggere nyang geger, geger tarian ngoten. Nek gak ngono sing katene napa niku wong kongkon nuruti karo wedok nggih repot. Dadi niku mau idatul hasanah. Terus lek anjen niku perlu napa niku debat atau perlu adu argumen iku dilatih hiasan dengan cara yang lebih baik, dengan sopan. Jadi gak kena pendapat ini kudu dinutro padahal ini masalah khilafiyah atau belum jelas, tapi lek pendapat wong ku mesti salah. Ngoten niku sakjane kan jawab musyawarah tapi jawab pembenaran. Jadi kok sama musyawarah kula manut ngoten wis mari tapi. Tapi ya lek dinut sing kuntur lek mboten bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ngoten. Wa tabaru dalika bil kail tamron au zabiban inta tamarro au tazababa. Dadi sedaya wau niku diitung diilangi kalih takeran. Takeran niku nggih mboten damel kilo najen anu nek ukurane nek arep niku pancen takeran nek takeran sakmene yen kepanggih. Iku lek berupa kurma garing utawa berupa anggur garing. Ngoten. Lah lek niku gurung garing, nggih teles niku, ngoten. Anggur teles utawa kurma teles. Niku nek anu nggih, nek buah anggur kali kurma niku bangsa ketelesan. Tapi nek anu napa kados antun niku garing. Garing ngoten-ngoten pun resik saking damen mantu ditapeni ya. Niku baru dihitung ngoten. Nasi dereng. Wala kumalu jinsun bi jinsin gak kena disempurnakno jenis siji karo jenis liya. Contoh ngeten. Sing sitok niki panen jagung. Pamane di Tegalan. Ngoten-ngoten sing setunggal niki panen pantun. Dadi cek nyampe sak nisab niku dicampur. Dadi cek dados sak kintal punjul napa niku
sak ton nggih, sak ton punjul 4 kintal. Punjul 44 kilo nggih. Niku. Cek sampun sak ngoten. Ini mboten kenging, bane jenise siji. Tapi niki cara hitungane niki hilaf nggih, maken wonten sing ngarani napa niku 1 ton punjul 6 kilo 6 on. Nggih, sing ngoten. Niku mek perkiraan. Tapi sing apik ini juga sing kataan kan mesti masuk. Wa yudamut anwa ba'duha ila ba'din. Tapi lek niki sak macem, nggih, sak macem niku ajen sak rumpun niku dikumpulno. Mane ana pare niki serang, nampak nomor cician niki. Niki oleh, niki didadekno siji dadi sak iso. Tapi lek ketan mboten angsal, karena ketan itu untuk makanan pokok. Ketan itu kayak tombo kepingin. Iki ketan dicampur karo beras. Ngoten kenging. Tapi lek napa niki kapan niku samonten. Nek empun rupa beras niku 720 kg. Hitung kita pun 20. Tadi zakat niku 72 kilo. Kata ya. Tapi ngoten niku mboten ijam, iso kanggone sangu di akhirat. Tapi ngoten yo haram kabeh. Biasane nek tiyang anu aku iki gak nyolong gak haram, lagi haram kok nyolong tok ae mboten. Nggih. Wong manganan kuareken nganti lek mangan niku mutah yo haram, padahal yo kan gak nyolong. Ngoten. Masuk ndase dhewe di kepruk nanti pecah niku haram. Kan nyolong tok. Ini bab haram gak perlu babe nyolong. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten. Wal alasu ilal fitoh. Tadi pamane niki enten macem